Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Sareng-sareng. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal ahwali muqtahimi. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Liridha'illahi ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana minas saghair wal kabair wa khatayana kullaha wa liwalidina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'wat. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ij'alna ya Allah mimman lazima millata nabiyyika wa rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tadfa'u anna biha syihra wal a'da wa tusallimuna biha jami'il amradi wal khula'i wal bala'i wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma sallimna ya Allah. Sallimna ya Allah. Sallimna ya Allah
min bala'id dunya wa min afatid dunya wa azabil akhirah wa fitnatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma thabbitnal imana bi imanil kamilin. Allahumma rzuqnal ikhlas waj'alna minal mukhlisin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Jamaah ngaji Ahad pagi sedaya ingkang tansah kula hormati. Allah Ta'ala dawuh, innad dina ngindallahil Islam. Innad dina ngindallahil Islam. Sesungguhnya mulai era Rasulullah hingga besok dino kiamat, agama yang diakui oleh Allah hanya satu, Islam. Lah sebelum Rasulullah agama apa? Bermacam-macam penafsiran. Sing pokok sebelum Rasulullah menika agama tauhid. Hanya menauhidkan datang Allah. Dinamakan agama Islam itu setelah Al-Quran diturunkan. Innad dina indallahil Islam. Keranten kathah tiyang tanglet. Kados pundi ngibadahipun para nabi-nabi sebelum Rasulullah. Ngibadahnya Nabi Adam dengan umatnya bagaimana? Dan nabi-nabi seterusnya bagaimana? Apakah juga seperti ibadahnya Rasulullah dan umat sampai kiamatnya? Walaupun hanya satu ibadah pada Allah, tapi berbeda-beda tentang syariatnya. Setelah Kanjeng Nabi hingga kiamat tidak boleh niru syariat-syariat sebelum Kanjeng Nabi. Mulane innad dina indallahil Islam. Hanya satu agama yang diakui oleh Allah mulai zaman era Rasulullah ngantos dumugi mijang dinten kiamat, Islam. Sing perlu kita pahami, di samping rukun-rukun Islam sing pun genah, hukum Islam yang perlu kita laksanakan. Keranten nak menawi rukun Islam wis genah. Syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Ning sing perlu kita bahas yang sedalam-dalamnya niku tentang hukum Islam. Keranten hukum Islam siji wonten hukum fardu. Nomor loro wonten hukum wajib. Nomor telu wonten hukum sunnah. Nomor papat wonten hukum halal. Nomor 5 wonten hukum haram. Nomor 7 wonten hukum makruh. Nomor 8 wonten hukum syubhat. Nomor 9 wonten hukum tasabbuh. Niku tasih kathah keranten hukum Islam itu bila kita buka sampai tuntas itu ada 12 macam. Fardu, wajib, okay. Fardu, wajib, halal, haram, sunnah, makruh, subhat, tasabuh, tasih kathah. Lah sakniki sing perlu kita kaji.
niku tentang sunah. Masalah fardu pun genah. Mboten mungkin awake dhewe niku meninggalkan fardu. Tapi walaupun tidak mungkin meninggalkan fardu, akan tetapi juga kita ketahui sebetulnya fardu itu ada berapa macam. Sing pun kula kenal, pun ingkang kita kenal bareng-bareng, jangan kau anggap bahwasanya fardu itu sebatas hanya sholat 5 waktu dan puasa bulan Ramadan. Termasuk golek rezeki halal niku hukumnya fardu. Niki jarang diungkap nih. Termasuk golek rezeki halal niku hukumnya fardu. Kanjeng Nabi dawuh, tolabul halali faridotun ba'dal faridoh. Golek rezeki halal niku hukumnya fardu setelah melaksanakan ibadah fardu. Kita balikake, bagaimana bila kita berani mengambil rezeki haram? Betapa besar dosanya karena berani meninggalkan fardu. Perasaan kula jenengan yang namanya fardu itu sebatas melaksanakan sholat 5 waktu sehari semalam. Padahal urusan fardu bukan hanya ibadah fardu, akan tetapi golek rezeki halal niku hukumnya fardu. Makanya tolabul halal faridotun ba'dal faridoh. Wonten kitab ngoten niku. Jangan kau anggap ibadah fardu itu hanya sebatas melaksanakan 5 waktu dan melaksanakan puasa Ramadan. Akan tetapi golek rezeki halal niku hukumnya fardu. Lah kita walik. Nak memang golek rezeki halal ke hukumnya fardu, bagaimana bila kita berani mengambil rezeki haram? Sama dengan meninggalkan sholat 5 waktu. Mulane awake dhewe ngati-ngati. Mulane para ulama sepuh niku nak paring pitutur dhateng santri. Nggih, ulama sepuh niku, ulama sepuh lho nggih, mboten ulama sakniki lho nggih. Lah napa enten bentene? Napa enten bentene ilmune padha. Wonge ya padha. Tapi akmaliyah batiniyah sing mboten padha. Urusan ngilmunya saya kira sama. Tapi akmaliyah batiniyah sing mboten padha. Lah bedane enten pundi? Ulama sepuh niku keluar masuk nafas sing dipikir tirakat. Nak urusan fasihnya ngaji, ulama sakniki lebih fasih dibanding ulama sepuh rumiyin. Nak urusan ngaji lesan, tapi kalah dengan pengkrasa batin. Ulama sepuh niku nak dawuh dateng para santri. Sederhana tapi mengena. Sederhana tapi mengena. Lah kok saged ngeten bentene napa? Ulama sepuh niku tidak begitu memperbanyak kata. Tapi nyata. Krana ngene niku zaman sakniki niku akeh ngilmune, pinter ngajine, cetek pengrasane. Zaman sakniki. Nggih kita alami niki. Ning ulama sepuh sederhana ngilmune, sederhana ngajine, tapi jero pengrasane. Lho pengkrasa batin niku diumpamakake laut. Segara. Segara niku saking jeroning segara kecemplungan napa mawon niku mboten pernah nampak butek.
Begitu pula pangkrasa atine manusa nggih ngoten. Lah bedane wonten pundi? Para sesepuh ulama sepuh niku ngomong sederhana tapi nyata. Sekaligus mengena. Sebab mlebu metu nafasnya para ulama sepuh niku sing dipikir tirakat. Lah bentene napa kalih sakniki? Nak ulama nom kaya awak-awake dhewe niki mlebu metu nafas mboten mikir tirakat ning sing digoleki namung berkat. Niku bedane mriku. Bedane mriku. Piantun sepuh mboten usah level ulama. Maca bismillahirrahmanirrahim luwih fasih bocah sakniki, luwih fasih kiai sakniki. Karena gara-gara kalah tirakat. Piantun sepuh riyen semilah mandi. Oh zaman riyen maca bismillah napa saged wae. Semillahirrahmanirrahim. Padahal itu bila mana dikaji salah lafate. Tapi sebab jeruning pengkrasa batin kuat tirakat senajan semilah diwaca ndonga udan barat udane tetap baratnya sirep. Ulama-ulama sepuh niku nak dawuh dateng para santri. Misalnya kula piyambak guru-guru kula niku ngendikaaken masalah thalabul halal fardhatun ba'dal fardhah niku wau. Bocah-bocah kabeh sewaktu kowe wis padha dewasa urip di tengah masyarakat mengenai tentang ekonomi sing padha ngati-ngati. Niku guru kula dawuh ngoten niku. Jangan sekali-kali ekonomi tergempur dengan gengsi. Ini saat ini katanya gengsi. Tapi nuwun sewu tak pamperno. Bila mana anak didik kok hasil pendidikan pesantren. Niku mboten enten basa gengsi mboten enten. Beda kalih titelnya dhuwur-dhuwur. Lah bentene napa? Anak-anak santri niku mulai dari pendidikan. Siji sudah dididik kedewasaan. Terus dididik kesederhanaan. Terus dididik nerima ing pandum. Mula nak anak-anak didik lulusan pesantren, insya Allah lulusan pesantren itu sampai kapanpun tidak akan jadi anak pengangguran. Pasti jadi anak kreatif. Sebab nopo? Welinging para gurune urusan ekonomi halal aja sampai gegawa karo sukan, aja sampai gegawa karo gengsi. Kiai-kiai kula ngoten niku. Contoh. Panjenengan kagungan putra ngalim karena lulusan pesantren. Bar mulang ngaji angan wedhus. Patut mboten? Patut mboten? Patut. Bar mulang ngaji idir sayur. Patut mboten? Patut. Karena santri pesantren, murid pondok sudah dididik kesederhanaan. Krana nggawa dalil thalabul halal fardhah ba'dal fardhatin. Sing penting menghasilkan rezeki halal. Oh panjenengan mungguh umpama pirsa guru kula. Mbah Yai Abdul Halim Sarang Rembang, adik kandungnya Syekh Abdul Hamid Pasuruan, podo waline. Zaman alitane kula mondok wonten riku, Mbah Yai niku bakdal ngaji mulang santri, dodol lenga rong blek karo dipikul. Zaman riyen lenga lampu niku jeneng lenga potro. Lenga gas. Mikul sak blek rong blek dipikul. Ider mubeng gene wong dusun-dusun. Lenga. Pembeli padha teko, "Mbah, mundhut sak botol." Ngulama niku. Ngulama. Munggo sakniki umpama Mbah Wahid mikul lenga. Kira-kira patut napa mboten?
Lah iki lho, gara-gara kata-kata gengsi niki lho, sing kadang-kadang sok saged ngerusak akhlak kehalalan kita. Maka nak keluaran pesantren, lulusan pesantren, insya Allah tidak akan jadi anak pengangguran, jadi anak kreatif. Sebab kalih kiai ini wis didik hidup kesederhanaan. Sing penting ngilmune manfaat, rezekine halal. Nggih, guru kula ngoten niku. Masyaallah. Bar mulang ider lenga. Juga tidak mengurangi dari keramatnya beliau. Sopi. Kemarau panjang pernah kula dipun dawuhi, nang gamping-gamping nok latar kae eyupno. Kula mikir, wong panase kok ngene kok gamping dawuhi ngeyupke. Ki apa artine mbayai? Karena santri ya tetep tandang, tetep budal melaksanakan dawuh. Rampung gamping diyopaken langsung rep Jawa kemarau panjang. Insyaallah niki lho. Karena weningnya beningnya ati, ngendika sak ngendika walaupun sederhana tapi mengena. Mula nuwun sewu. Innallaha la yanzuru ngala suwarikum wa amwalikum walak yanzuru ngala qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah mirsani dhateng kawulane niku sing didelok bukan karena gak napa kaya dan tampannya. Akan tetapi sing dipirsani hanya ati dan amalnya. Ya niki lho. Gusti Allah mboten kersa mirsani jenengan iki sebab ayune utawa sebab gantenge mboten, sebab sugihe, sebab kayaane mboten. Sing dipirsani atine karo ngamale. Kula nuwun sewu niki dawa banget. Niki suwe ra ketemu niki walaupun tos rampangan kanggo ngraosake ati. Kula gadah cerita wonten kitab. Mula awake dhewe nak sowan para ulama kudu sing ikhlas, niat ngalap berkah donga lan ngilmune. Aja pisan-pisan mung sebatas ngetes sepiro ngalime ulama kuwi. Jangan sekali-kali. Sebab terjadi zaman alitipun Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Pada saat beliau masih kecil, mondok wonten gene Kiai Zakaria, bukan Zakaria Nabi loh ya. Koncone loro yang sangat akrab dengan beliau. Dereng Syekh Abdul Qadir, baru Abdul Qadir. Abdul Qadir punya konco namine Ibnu Saqo. Naminipun Ibnu Saqo. Ibnu Saqo itu lebih cerdas dibanding Abdul Qadir. Lebih ngalim dibanding Abdul Qadir. Wah, pinternya ngentek-entek. Akhirnya Kiai Zakaria dawuh datang Abdul Qadir karo Ibnu Saqo. He cah loro, kowe sowana nyanggone wali ghaus. Wali ghaus kuwi wali sing pikantuk mandat saking Allah, tugase selalu menolong. Menolong tentang napa-napa. Abi Zakaria dawuh supados Abdul Qadir karo Ibnu Saqo sowan dateng ulama sepuh wali ghaus. Berangkat wong loro berangkat. Setelah masuk wonten dalemipun wali ghaus, ternyata kedua santri itu niat bersihnya hati tidak sama. Karena Ibnu Saqo yang cerdas ngentek-ngenteki, Abdul Qadir sederhana. Wong loro sowan. Pertama ingkang matur Abdul Qadir. Cara jenengan sowan tegene Mbah Yai sapa? Mbah Yai nyuwun ridho, nyuwun donga, nyuwun pangestu. Titik. Syekh Abdul Qadir sowan dateng wali ghaus. Ngalap berkah donga didongaki. Lah ternyata Ibnu Saqo
Niku sowan dateng gini wali Ghaus hanya sebatas ajeng ngecek seberapa ngalimnya wong kuwi. Padha santrine nggih. Padha santrine beda akhlaknya, hasilnya dah lain. Akhirnya wali Ghaus ngendika, "Ya Abdul Qadir, besok kowe dadi raja ning wali sak alam dunya." Dadi ratu ning wali, astu sultanul auliya. Abdul Qadir, kowe besok dadi raja ning wali sak alam dunya. Iku wali Ghaus nudingi Abdul Qadir. Ternyata astu bahwasanya Syekh Abdul Qadir adalah sultanul auliya, ratu ning wali sak alam dunya. Bareng Abdul Qadir mundur, Ibnu Sakok maju. Karena Ibnu Sakok hanya kepengin ngecek dan ngetes sepiro ngalimnya wong iki. Orang jaluk berkah donga mboten. Mau ngecek kengalimannya, ngetes kengalimannya. Langsung wali Ghaus ngendika, "Ya Ibnu Sakok, bathukmu metu tulisane kafir." Insyaallah. Astu bareng wong loro wis padha boyong. Wong loro wis padha boyong. Abdul Qadir ngedeke pondok, Ibnu Sakok ngedeke pondok. Abdul Qadir ngedekaken pondok dan sekaligus berkembang luar biasa sehingga bisa munggah derajate Sultanul Auliya. Ibnu Sakok yang ngedekake pondok ya luar biasa. Akan tetapi pada titik akhir murtad, keluar dari Islam, masuk Kristen, matine suul khotimah. Nah, niki lho. Mulane awake dhewe nak sowan para ulama, nggih, mboten usah ngetes-ngetes ngalime ulama. Pokoke teko kono njaluk donga mangan jajan entek mulih ngoten mawon. Niku berkah niku nggih. Teko kono njaluk donga ngentekke jajan mulih. Nak perlu sak toples digawa malah berkah. Lah niku lho nggih. Niku kula nak ngaji niku merinding kula. Niku hak niku terjadi niku. Masyaallah. Mulane awake dhewe enten dawuh manusia bisa jadi kafir bukan karena maksiatnya. Tapi manusia bisa jadi kafir karena meninggalkan hormatnya. Menuso ngalim iso dadi kafir krana meninggalkan hormat. Bukan karena maksiat, akan tetapi karena hormat. Insyaallah. Kula monggo ngati-ngati. Ngati-ngati napa maneh zaman sekarang. Nggih, sing ngati-ngati. Aja sampai kleru milih guru. Sebab apa-apa saiki dibuntel karo agama. Ning sing dibuntel ora padha, ngati-ngati. Jangan sampai terbujuk dengan identitas sakniki. Bagaimana ilmu syariatnya? Bagaimana perilaku sehari-hari? Mulane tak critakno guru kula Mbah Yai Abdul Halim Sarang. Ulama waliullah bar ngaji mulang santri mikul rong blek ider lengo. Minyak ke zaman sakniki. Mben ngomong minyak perlu. Ider lengo, gek lengo potro. Sering terjadi Mbah Yai Abdul Halim karena di sana mepet laut, terus wonten pinggir laut kathah kayu-kayu nika. Bar mulang santri terus mlebet teng alas nggen laut golek kayu garing terus didol. Lah napa mboten kaya sakniki? La ilaha illallah duwite teko dhewe. La ilaha illallah gulane teko dhewe. La ilaha illallah berase teko dhewe. Niku kiai 2021. Nak zaman kiai 1980 dereng dugi ngoten niku. Mulih saking sawah, mulih saking alas mikul kayu. Dibruk kenok nglatar, dipecali dhewe. Besok pasaran diuntili didol yang pasar, dipikul-pikul dhewe. Ngulama. Nak 2021 kuwi ijenek kiai kaya ngoten dadi tangisan sak nggon-nggon. Ya Allah melas men Mbah Wahid. Bar ngaji Ahad pagi, lah kok adol kayu. Gak mentolo aku lho. Wis ayo kelumpukan sak pira-pira diteri. Lah ngoten. Niku zaman sakniki.
Zaman riyen mboten. Niki namung ngebapake tolabul halal faridatun ba'dal faridah. Lulusan pesantren tidak akan jadi anak pengangguran karena sudah dididik dengan kreatif, kemandirian dan kesederhanaan. Sing penting menghasilkan rezeki halal. Oh mboten niku Pak. Wah pokoke kula niku gadah hikayah cerita-cerita sing tentang napa? Khawarikul ngadahnya para ulama niku luar biasa. Niki Mbah Yai Ansor Kudus, guru kula Naksabandiyah Al-Khalidiyah. Insyaallah. Niku senengane ngleksanakaken hal sing aneh-aneh. Nak nyambut gawe senengane bengi. Gawe kursi senengane bengi tur petengang. Saged jenengan. Suatu saat damel meja, damel kursi petengang diinjen adik kandungnya. Naminipun Kiai Fatah. Sing sitok Kiai Ansor, sing sitok Kiai Fatah. Kang Ansor ki nyapa to nak bengi mbrebeki wong, kancane turu dak-dok. Diincen. Gawe apa? Mundur saka nginceng Mbah Yai Ansor, Mbah Yai Fatah niku langsung wuta. Adik kandungnya. Akhirnya Bu Yai Fatah matur tenggene Mbah Yai Ansor. Bapake ngeten. Terus diparani. Kowe dek bengi dadak nginceng wong mbut gawe karena apa? Bismillahirrahmanirrahim. Diusapi. Rampung. Saged pulih kembali. Karena tirakatnya kuat. Kula pernah dipun dawuhi, manjing bulan Muharram usume wong suluk thariqah. Delalah tiga dawa. Mbah Yai Ansor niku badal ngasar tindak saben. Semer tandure padha garing napa wis padha mlekah-mlekah napa? Nelo. Duki dalem ngendika, ya Allah nang alus ngendikane. Pari padha garing. Mongko arep kanggo jamin wong suluk thariqah. Kula dipun betani sak botol cilik toya. Engko bengi jam 12 munggah terserah, sing penting kudu jam 12 munggah. Iki banyu ki slenthek-slenthekno mubeng sawah ya. Nggih. Nggih, wong perintah guru. Niki namung kula ucap-ucap slenthek-slenthek. Ngoten tok. Pagi harinya toya niku sampun peres telur. Sehingga ngantos dugi panen berhasil kena kanggo ngingoni wong ngaji. Niki kaya-kaya mboten artine ngajine niki. Niki jero lho niki. Jero. Bareng santri-santri thariqah berkembang, Mbah Yai dawuh, masjid wis gak amot nang. Iki perlu kudu dibangun. Jajal ukuran. Nak didadekke sakmene kuwi teko ndi pathok ana nggih. Kula tersebut salit. Pun sakmenten Mbah kula pathok. Waduh, kok ngono ya? Lah pripun? Kula wedi salah. Lah wit kelapa kungko ketrak bangunan nggih. Ya Allah, kelapa niku kanggo nyambel wong mondok thariqah. Kok arep mok tegor to Le? Tegor mboten tegang jaman ben. Aja. Lah pripun ngendikanipun dawuhi meter sak menten. Lah kok jenengan dawuh mboten pareng ditegor. Sik. Aja sida mok tegor sik. Sesuk diukur neh. Hari kemudian tak ukur malih, leh jabil ya apa, leh joroke ya apa. Kula ukur padha karo wingi, wit kelapa sudah pindah tebih dari batas. Niki lho, ulama-ulama sepuh kaya ngoten iki. Mulane ulama-ulama sepuh niku betul-betul tasih mewadahi warisanipun para wali-wali sepuh. Wali sepuh di Pulau Jawa inggih menika wali songo ingkang nampi warisan-warisan saka Kanjeng Nabi. Lah niki delalah niki ajeng enten ziarah, monggo semangat. Nggih niki nggih sing badhe diziarah niki ingkang ndadosaken sababiyah kula jenengan saged ngaji. Umpama renek wali niki kula jenengan kira-kira kafir selawas-lawase. Masya Allah. Untung mawon Gusti Allah nakdirno enek jenenge wali songo mlebu Pulau Jawa sing nggawa agama sehingga awake dhewe dados
napa awake dhewe ngertos dhateng agama. Aja pisan-pisan awake dhewe sowan ulama suul adab. Suul adab kuwi ora duwe tata krama. Bismillah sowan ulama, sowan kiai, walaupun to ketoke kiai desa. Kiai desa ki mandi-mandi lho, Bu. Beda karo kiai kutha-kutha ngeten iki. Ngene kula kan kiai desa, nggih. Kiai desa niku ketoke glutuk-glutuk tapi tirakate kuat mandi-mandi dungane. Nak jenengan sowan tengene kiai-kiai desa justru sing padha ngati-ngati, nggih. Pokoke bismillah niat ingsun nyuwun donga, niat ingsun suwunken berkah teng Allah, terus ngentekke jajan bar mulih ngoten mawon iku berkah. Aja pisan-pisan mung sebatas ngetes ngalime ulama bahaya. Nak dadi kaya Ibnu Sakok, masyaallah. Jamaah haji ingkang tansah kula hormati. Sing perlu kita tegakaken. Jangan sekali-kali awake dhewe melupakan tentang ibadah sunnah pun tak wae bonus panjenengan. Wonten kitab nerangaken. Sepanjang hidupnya Rasulullah, 3 macam sholat sunnah yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah. Dijawabke mon nggih? Nggih. Nek diwaca Arab kesuwen. Allah ngangkat pagi dadak Arab-Araban. 3 macam sholat sunnah ingkang Rasulullah mboten pernah ninggalaken. 1 sholat witir. Nomor 2 sholat fajar. Nomor 3 sholat duha. Sebetulnya beberapa macam Rasulullah melaksanakan sholat sunnah, akan tetapi yang sama sekali tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah. 1 sholat witir, 2 sholat fajar, 3 sholat duha. Itu sepanjang nafas Rasulullah tidak pernah meninggalkan. Walaupun tahajudnya kuat, Kanjeng Nabi niku sampai ditangisi Sayyidah Fatimah, Sayyidah Amin, Sayyidah Aisyah niku. 1 sing ra pernah ditinggalke salat witir. Nomor 2 salat fajar. Nomor 3 salat duha. Mulane nak badal ngaji wonten imam negakkan salat duha sing mboten gadah kerepotan sanget, monggo duha riyin. Ning aja sampai kula sing imami. Nggih. Bapak mriko nggih sik nunggu. Ngoten nggih. Ngoten. Sampai Kanjeng Nabi itu pernah ditangisi Sayyidah Aisyah. Semerep sukunya Rasulullah itu abuh sangka akeh leh ngadeg salat, sangka akeh leh sujud salat. Sampai Sayyidah Aisyah matur, nak cara basane wong saiki. Pak, Mbak Yudi kurangi sithik-sithik. Nak basane wong kene lho nggih. Nak bahasane Sayyidah Aisyah, ya Rasulullah, Mbak inggih dikurangi sithik-sithik. Wong jenengan ki dosa sing wis kliwat, dosa sing bakal teko wis di ngapura. Mbak leh salate rada dikurangi saidik-saidik, sukune jenengan lho ngantos abuh. Lah nek abuhe sikil wong saiki kan krana bal-balan nggih. Nah abuhe sukune Rasulullah saking suwene leh ngadeg salat, sangka suwene leh mancat sujud salat. Rasulullah tahajud pasti napa? Tasbih pasti, salat hajat pasti. Tapi yang sangat-sangat tidak pernah ditinggalkan walaupun saat medan perang niku 3 macam, 1 salat witir, 2 salat fajar, 3 salat duha. Niki sing mboten pernah ditinggalkan oleh Rasulullah. Insyaallah. Sampai zaman perang Khandaq. Perang Khandaq mancing duka Rasulullah ndelik wonten amping-amping watu melaksanakan duha. Padahal itu sudah napa niku nak cara sakniki bringase saat perang melawan kafir zaman perang Khandaq. Tetep Kanjeng Nabi ndelik sementara, ndelik sederhana, ndelik sedelok salat duha di medan tempur. Mboten pernah ninggalaken duha Rasulullah.
Lah salat witir niku terbaik jam pinten? Mulai ba'dal salat isya hingga sebelum imsak. Itu semua waktu bisa untuk melaksanakan witir. Pinter rakaat Mbah Yai, 11 yo kena, 1 yo kena. Nak 1 yo bangetan mentok Bu. Yo peh sak rakaat kena yo kudu yo saorarane 3 to yo. Lah wong jamaah Ahad pagi kok witir peh kena sak rakaat yo sak rakaat tok nih. Yo rugi lah adoh-adoh teko kene. Lah niki sing perlu direnungkan masalah salat fajar. Karena salat fajar itu waktu hanya sedikit dan ditentukan setelah tiba imsak sebelum adzan subuh hanya 10 menit. Niki nuwun sewu, bila mana wonten ustadz atau ulama sing nerangaken bahwasannya salat fajar saged dipun laksanaken ba'dal adzan ampun dibantah. Sebab niku juga enten dalilnya. Enten dalilnya. Tapi dalil yang terbanyak salat fajar itu dilaksanakan setelah tiba imsak sebelum adzan subuh. Itu dalil yang terbanyak. Nah, bila mana dilaksanakan ba'dal adzan ojo dibantah. Kula yo duwe dalile. Ada, Rasulullah pernah mengatakan itu. Lah dino niki imsak. Imsaknya pukul 4:08 menit sampun imsak. Berarti subuhnya jam 4:18 menit. Dari 8 menit sampai 18 menit itulah waktu sholat fajar. Memang sholat fajar ini hebat, Bu. Tapi nak wis kadung kulino, walaupun to turun kelengger mancing fajar digugah kali Allah Ta'ala. Tangi fajar. Kadung kulino. Rakatul fajri khairun minat dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat fajar lebih hebat dibanding dunia seisinya. Mula sugi-sugihe hamba Allah di muka bumi yaitu wong sing ahli salat fajar. Ora kok sugih duit mboten. Sugih iman, sugih taat, sugih patuh. Rakatul fajri khairun minat dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat fajar lebih hebat dibanding dunia seisinya. Jamaah Ahad pagi tidak pernah meninggalkan salat fajar. Ampun ngantos nggih. Berarti panjenengan lebih sugih dibanding sugihnya presiden. Mung beda. Nak kono sugih duit, nak awake dhewe sugih ibadah. Pilih ndi sugih duit karo sugih ibadah? Sapa loro-lorone ngono. Anak loro-lorone berarti ora kon milih jeneng. Hanya 2 rakaat. Lah salat duha niku nuwun sewu nek enten pondok niku karena membagi waktu. Sing penting istiqomah. Sebelum duha salat tobat sik 2 rakaat. Ya namung 2 rakaat. Terus duha 2 rakaat. Terus hajat 2 rakaat. Mung 2 rakaat nok pondok niku. Karena waktunya terbagi-bagi untuk kegiatan yang lain. Dan nak dalu salat hajat, salat tobat 2 rakaat. Salat tasbih 2 rakaat. Salat tahajud 2 rakaat. Salat hajat 2 rakaat. Namung loro-loro tok. Santri-santri pondok itu. Tapi rutin istiqomah. Jenengan duhane 8 rakaat sampai 12 rakaat, tapi setahun pisan tok. Iya. Yo luwih apik rutin walaupun 2 rakaat. Niki monggo dieling-eling. Kula mboten sah nyinggung ibadah fardu. Nak ibadah fardu yakin wis tertib. Nak dadine mbuh ya ora roh, sing penting tertib. Sing perlu kita tingkatkan niku tentang kesunahan-kesunahan. 1, Rasulullah tidak pernah meninggalkan 3 salat sunah. 1, salat witir. 2, salat fajar. 3, salat duha. Bila mana ada peluang, nuwun sewu wingi wonten ingkang takok, Mbah Yai napa? Kula badhe matur ngilmu. Wah, kula seneng lho. Anggere enten tamu kok matur tentang ilmu. Wah, langsung bangga. Alhamdulillah. Ije enek tamu matur tentang biasane tamu sowan kiai niku 99,5% niku laporan gresah. Niku laporan gresah. Oh, isih enek.
Wong sing matur tekok tentang ilmu. Bab napa, Pak? Bab salat tasbih. Nggih pripun? Dek wingi gini kula nu engkel-engkelan. Bab napa? Bab salat tasbih. Sing digengkel babakan napa? Tentang waktu. Niku sing sejatosipun salat tasbih niku waktune dalu napa waktu enjing napa waktu siang to Mbah Yai. Kula buka ke kitab. Kula niku wegah nak jawab tanpa kitab. Kula nak dibantah wedi kula niku. Engko nak tak buka kitab iki kitabe, nak ra percaya wacanen dhewe, mesti angkat tangan wong yo ora iso. Salat tasbih nderek tindak lampahipun Rasulullah. Haitsu fitum. Sewaktu-waktu dan di mana saja boleh. Masyitum wa haitsu syitum. Rasulullah niku setiap badhe salat fardu semenjak waktunya masih mencukupi. Salat tobat, salat tasbih terus. Siang boleh, pagi boleh, malam pun lebih boleh. Tapi nak santri kanggo istiqomah menurut aturan undang-undang pesantren, salat tasbihnya jam 2 malam hingga subuh. Itu santri. Mula nak santri niku rata-rata kan awake kuru-kuru mripate abang-abang. Sebab nak bengi penuh dijak ibadah. Nah. Pertama nggih gresah Bu lare-lare niku. Aku ora kerasan aku nak pondok dilok-dilok kok salat neh. Salat neh. Nah. Salat tasbih itu betul-betul sewaktu-waktu bisa dilaksanakan. Memang banyak sekali wong sing dereng paham ngertine salat tasbih itu hanya di malam hari. Orang ngerti nak siang napa nggih kenging salat tasbih. Napa menak jenengan badhe nyumerpi tentang kesunatan-kesunatan. Masya Allah tenggene ulama ahlul mursyidina ilallah. Ulama thariqah niku pun. Ulama thariqah niku salat sunah niku mboten hanya rawatib, muakkad, ghair muakkad mboten. Masya Allah, kula ndelok gurune kula. Setiap ba'dal maghrib sepanjang masa sing jenenge ulama ahlu thariqah tidak pernah meninggalkan ba'dal maghrib patang rekangat rong salaman. Bar niku terus salat tobat rong salaman. Bar niku terus salat subutul iman patang rekangat rong salaman. Terus sholat libiril walidaini patang rekangat rong salaman. Terus sholat syukur lini amillahi ta'ala patang rekangat rong salaman. Niku bahayai kula niku. Mboten pernah ninggalaken sholat libiril walidaini. Sholat krono bekti marang wong tuwa loro. Diwujudke sholat. Sing terakhir sak rong rekangat sholat hajat. Niku selama-lamanya. Insyaallah. Kula setiap teng Mekah wonten gene raudhah. Pun libiril walidaini tidak pernah saya tinggalkan. Kula mung eling ya Allah. Bapak simbok mben tuku kathok ora kuat. Saiki anakmu teko kene, aku tak bekti marang kowe. Libiril walidaini. Nah, niki mumpung eling. Suwijining dina zaman era Rasulullah. Kan zaman Kanjeng Nabi masih jahiliyah nggih. Enten piantun lanang, wonten piantun lanang sowan dhateng Kanjeng Nabi mengeluh. Mengeluhe dos pundi? Ya Rasulullah, tiyang sepah kula menika dereng ngantos nglaksanakaken salat, sampun sedo. Nah, enak wong lanang sowan dhateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula mengeluh ya Rasulullah, enten napa? Tiang sepuh kula kekalih niku dereng ngantos nglakoni salat 5 waktu sampun kedisikan sedo. Njur kaya napa nasibe kedua orang tua kula? Kanjeng Nabi dawuh. Niki Kanjeng Nabi dawuh. Setiap saat sempatno ziarah nyang kuburane wacana syahadat sangka dhuwur kubur, niat ingsun mengislamkan kedua orang tua. Niki jarang diceritakake niki.
Kan tasih wonten nggih mbahe kula, mbahe jenengan, Mbah Buyut sing dereng ngantos, karena dulu ilmu kan terbatas mboten. Dereng ngantos salat sampun kedisian sedo. Wacana syahadat pada saat kowe ziarah niat ingsun mengislamkan kedua orang tuamu. Bar ngono setiap malam salatna li birril walidaini. Wong lanang niki wonten kitab namanipun Nihayatul Matlab. Wong lanang malam harinya ba'dal ziarah siang harinya maca syahadat di atas makomnya kedua orang tua, diperbanyak membaca syahadat. Niat ingsun nuntuni manjing Islam kedua orang tua walaupun sudah di dalam kubur. Ngoten. Bareng wis siange ziarah datang makom kedua orang tua dengan membaca kalimat kedua kalimat syahadat. Malam harinya wong niki mimpi ketemu wong tuane jejer karo Kanjeng Nabi. Masya Allah. Wong tuane diimpekake jejer karo Kanjeng. Berarti syahadatnya anak dari atas kubur yang dihadiahkan datang bapak ibu di dalam kubur. Niat ingsun mengislamkan kedua orang tua diterima ana ngarsane Allah Ta'ala. Saking bektine anak datang wong tua saged nyuwargake kedua orang tua. Ning kabeh kedah roh ngilmune. Nak mboten gelem ngaji ya etuk sangka endi. Mulane jenengan iki ngaji sapa wae sing ngaji aja dibedak-bedakno. Sedaya ngaji niku ngonceki dawuhipun Gusti Allah. Bengi salat li birril walidaini. Niat bagusi dateng wong tua loro. Lah napa kok salat li birril walidaini? Ngeten Bu. Kira-kira kula jenengan niku tesih gadah dosa terhadap wong tua loro apa mboten? Niatono nyuwun ngapura dateng wong tua loro. Salat li birril walidaini. Tingkat meneh umpama tiang sepah kula kekalih, tiang sepah panjenengan kalih sampun sedo. Salatna li taknisil qabri. Bon kapan-kapan kula paringi lembarane kersane genah. Kapan-kapan insyaallah. Keranten napa? Paling pedes-pedese, paling rekoso-rekosone wong mati niku pada malam pertama saking pemakaman. Malam pertama saking pemakaman disolate taknisul qabri, maka sekaligus Allah ngutus 1000 malaikat membawa cahaya terang untuk menghibur wong sing mati siang hari, malamnya disolatkan taknisul qabri, dihibur hingga dina kiamat. Lah menawi mbah kula bertahun-tahun saged dipun leksanakaken. Tapi terbaik malam pertama saking pemakaman salat taknisul qabri. Niku aktivitasnya para ulama ahlu thariqah. Pun insyaallah mangke saged dipun sebaraken. Mangke kula titipne Pak Yai Sholih utawa Mbah Yai Rifai saged salat taknisul qabri. Mangke tak tulisane Jawa barang. Mangke etoke nak tulisan pegon, tulisan ngeten iki etoke dadak kesuwen yang ngene Mbah Yai Sholih bareng ya kesuwen. Ya semengke kula tulisane Jawa barang. Tapi nek nak salat ora kena Jawa lho ya. Ya niate tetep bahasa Arab ning niku mengke wonten Jawa. Niki napa tak tindak lampahipun para ulama ahli thariqah niku lengkap sekali. Tak balenane meneh enek wong lanang sowan dhateng Kanjeng Nabi mengeluh krana wong tuane durung nglakoni salat wis kedisian sedo. Akhirnya bocah lanang pikantuk dawuh Kanjeng Nabi ziarah dateng makame wong tua loro, maca syahadat memperbanyak maca syahadat di atas makamnya. Niat ingsun mengislamkan kedua orang tua. Ternyata walaupun wis sedo iso ditulungi karo putrane karena dawuhnya Rasulullah. Bareng dalune mimpi ketemu wong tua loro ne jejer karo Kanjeng Nabi. Masya Allah.
awake dhewe direwangi bathuke sampai metu kapalan le sujud men dereng pernah mimpi ketemu Kanjeng Nabi niki mboten anugerah saking Allah napa saged kok ngoten niku. Sekedhik ingkang kula aturaken muga manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.